ake kecubung combong. Ake kecubung combong kang renggani emban ali-ali ing tangane bola bali disawang. Hardi durung bisa nemokake benang lawe kang nyambungake watu ake kuwi kelawan dalan uripe. Hardi kang tendak turune wong paling sugih ing tlatah sambi besi iku. Pranyoto trimo kerja ing pabrik sepatu. Dodolan sego bungkusan lan kolo-kolo mbenakake pit motor saumpama ana kang butuhake kringete. Hardi kelingan nalika durung wanuh apa maneh ngrasakake aura saka watu akik kecubung combong kang saiki ana ing regeman tangane. Buka lawang, Hardi dipapak ulat aklum. Uluk salame disauri kanthi swara alon kebak panggresah. Sakwise nyelehake tas neng meja kerjane, Hardi pengen takon ngenani anak-anake dina iki. Masa apa lan gosip anget apa kang nembe dadi pocapan. Nanging sisiane malah menyat ngadoh. Obahe bokonge kang wadon ilang ing walike lawang kamar. Hardi cuwo pengen rasane gage nututi. Nanging lebuse awak krana sedina muput meres keringet ing pabrik menggak karepe. Hardi kluntrung-kluntrung marani sampiran. Nyaut anduk banjur mangkat adus. Sakwise adus lan muluk sego dikancani sambel terong, Hardi kecapan ijen. Tanpa tinunggunan sisiane kaya sing uwis, Hardi mlebu kamar. Lambene sing isih ngeses-ngeses ngampet sisane pedese sambel terong sak kolo leren. Ing dhuwur dipan, sisiane katon ngeloni anake ragil sing isih umur 3 taun, kanthi mripat abang kebak loh. Ana apa, Jeng? Atiku lara, Mas. Lara banget. Sareh, ana apa? Sapa sing larani atimu? Wiwit jaman biyen, kahanan keluargane awake dhewe mung panggah ngene. Ora susah diomong, dicacat maneh. Bebrayan welasan tahun, ekonomine awake dhewe ya pancen kaya ngene. Mbok yo masalah ngono kuwi ora usah dicacat. Apa maneh ning ngarepe sedulur lan tangga teparo. Gosek to, iki ana apa? Sing nyacat kuwi sapa? Ibeku dhewe, adi jenengan, Lastri. Jeng, sabar. Mosok to, Lastri nyacat awakmu nganti kaya ngono. Nang ngendi kuwi? Kok ana sedulur lan tangga teparo barang? Hardi miterang. Ing arisan sore mau, puteran minggu iki giliranku mbethok. Nanging pancen aku wis kadung janji kelawan Bu Slamet. Utang sing wingi gawe mbayar sekolahe mbarepe kae bakal ndak sauri kelawan duit arisan iki. Lah pese Bu Slamet ya wis ngenteni. Dadi duit arisan ya mung liwat tok. Langsung mlebu tase Bu Slamet. Ucape sing wadon karo isih drodosan loh. Hardi mapan lungguh ing sisihe dipan. Hardi tau ngrungokake kojahe motivator kondang Mario Teguh neng televisi. Yen komunikasi jroning bebrayan kuwi pancen lancar lan apik. Ing antarane siji lan sijine kudu gelem dadi pendengar yang baik. Opo Lastri yo ning nggon arisan kono? Adi jenengan sing ayu dhewe sak kabupaten rak yo melu arisan kuwi. Dheweke weruh nalika aku menehake duit arisan menyang Bu Slamet. Terus dheweke muni-muni mosok nyarutang wae ing ngarepe wong akeh. Duit belanjaan saka jenengan digawe apa?
patrap ngono kuwi ngisin-ngisini trah karya brajan lan embuh maneh. Pokoke akeh, Mas. Mosok Lastri isih kurang trimo ya, Jeng? Panyawange Hardi tumlawung. Kurang trimo piye, Mas? Wis duwe bojo pegawe BUMN. Oleh warisan kebun klopo sak lapangan bal-balan. Apa sing isih dimareni saka keluarga kaya awake dhewe iki, Mas? Akeke swargi bapak, akeh kecubung combong. Hayah, adi jenengan sing sugih dhewe sak kabupaten kuwi tega mirang-mirangake Mbak Yune Ipe mung mergo akeh trah karya brajan pancen aneh-aneh. Mosok perkara akeh wae bisa dadi jalaran sreke ngati. Hardi ngarasi rambuté Sri sisiane sing wis ngampingi 18 taun lawase iku. Pundake wadon ayu kang biyen kanca nyambut gawe ning pabrik kuwi dirangkul. Siji loro rambut nakal kang ceblok ing bathuke Sri disilakake. Sisiane nuli ngrangkul bangkekane kanthi keket. Pundake Hardi krasa teles, anget. Sisiane kuwi bali ngutake loh ing rangkulane. Kami seseken. Angen-angene Hardi mabur marang ali-ali akeh kecubung combong warisane bapake. Emban ali-ali kuwi dudu emas, dudu perak, mung kuningan. Nanging ukirane grawit merak ati. Watu akeh kecubung combong kang dadi matane ali-ali kuwi, mung sak jembolan tangan. Ora gedhe. Nanging sulake katon merebawani yen disawang. Jaronge munclak sumunar anelai yen kena sorote lampu utawa srengenge. Nanging tetep wae regane ya isih kalah karo kebon klopo sak lapangan sing diwarisake marang Lastri. Isih kalah karo regane sawah patang bau sing saiki diwaris kakange Harjono. Uga ora ana sak iprit-iprito yen dibandingake lawan sapi 10 sing diwarisake marang Mbak Yune Hartini. Nganti telung riyoyo Hardi durung nemokake wangsulan. Keneng apa swargi bapake kaya emban cindhe emban siladan nalika dum-dum warisan. Kamangka Hardi ing antaraning sedulur-sedulure kapernah sing paling sekeng uripe. Dheweke mung pegawe pabrik sepatu sing bayarane ngepres UMR. Dene Harjono sukses dadi juragan beras, jagung, dele mergo duwe selepan gedhe. Hartini uga sukses dadi juragan terop lan sound system sing prasasat rai mung pendak wulan suro lan poso. Dene adine Lastri sakliyane dadi nyonya pegawe BUMN. Dheweke uga duwe usaha kreditan klambi sing omsete nganti puluhan yuto. Nanging yogene dheweke mung diwarisi lemah sak ceblokan omah sing saiki dipanggoni. Pit motor antik sing kaprah diparapi besi tua kelawan barpe lan ali-ali ake kecubung combong kang tibake marai mari sedulur-sedulur liyane. Hardi ngendoni rangkulane, dheweke nuli ngelekake sisiane yen wancine wis meh lingser wengi. Kekarone kudu enggal turu awit esuk umun-umun wis kudu nyepakake sarapane wong sak omah lan bungkusi sego kang bakal dititip-titipake Hardi ing kantin pabrik. Nadian badine ora sepiro, nanging bisa tambah-tambah duit blonjo. Gladar. Swara jemedar pindha gluduk ing mangsa kesongo. Dumadaan keprungu saka lemari pakaian ing pojok kamar. Hardi kang lagi turu dhewean, langsung geragapan. Turune iki mau durung sepiro katek. Liwat tengah wengi, dheweke lagi mapan. Mergo sisiane ngancani anak-anake kang lagi nginep ing mbane. Hardi bengi iki kaya Joko tuwa durung ketemon jodoh. Glimpangan dhewe sakwise masak sego buntelan.
alon-alon Hardi menyat marani lemari. Swara kuwi penere saka panggonan dheweke nyimpen ali-ali akeh kecubung combong. Dheweke ora tahu nganggo ali-ali kuwi. Kejaba ora kulino nganggo ali-ali. Ana rasa kang ora bisa diandharake. Saben dheweke nyawang watu akeh kecubung combong kuwi. Sadurunge jangkai Hardi tekan ngarep lemari. Bokos titik gondo wangi kembang melati nyamber irunge. Gondo kuwi selot suwe selot dulek irung. Jangkai Hardi kandek. Mripate nyawang pendirangan. Mergo duleke gondo kembang melati kuwi nyebabake mengkoroke gitok. Ketek jantunge Hardi titir. Keringet sak jagung-jagung. Siji loro nelesi batuk lan pilingane. Kamongko angin ketiga nggawa hawa atis nyubles balung. Hardi klebu wong lanang sing jireh. Saajek jumblek ora tahu ngambah kuburan ijenan. Ora tahu tirakat ing panggonan-panggonan kang kondang wingit. Apa maneh melu-melu peguron ulah kanuragan. Bengi iki dheweke wani turu ijenan. Mergo ing omahe dhewe, ora ing panggonan liyane. Mas, ono swara wadon cumengkling saka mburi. Gulune Hardi krasa abot kanggo noleh. Mas Hardiman Sujatmiko, putrane Mas Widodo Karya Brojo. Hardi ora obah. Pengen rasane dheweke mlayu sak banter-bantere ninggalake kamar kuwi. Nanging sikile kaya dipantek ing plesteran. Gondo kembang melati saya ndelek irung. Sumbering gondo rasane saka mburine. Lan sumber gondo kuwi rasane ngalih ing tengene. Mas Hardiman Sujatmiko, putrane Mas Widodo Karya Brojo. Aja wedi lan aja lumayu. Aku sing teko geneo panjenengan ora mangayu bagyo. Hardi ora bisa kemecap apa-apa. Lambene kaya dikunci. Dimadaan ana tangan alus lumer demek pundake Hardi. Alus banget. Ketek jantunge Hardi saya nitir nalika tangan alus kuwi ora mung leren ing pundak. Nanging selot munggah gerayai gulune. Gerayai kuping tengene. Bawa adem kang digawa angin ketiga selot jejet. Nanging peruntuse keringet ora mung leren ing bathuk. Keringet kuwi saiki ambyar ing geger. Dodo, tangan, uga sikil loro kang saiki kotekan kaya wong-wong sambi wesi yen pinuju patrol keliling lurung. Duh, ngimpi apa aku? Grenenge Hardi jroning ati. Ing ngarepe katon wanadya ayu nganggo sanggul kebaya wulung lan jarit sidomukti. Ayu milanggoni. Pakulitane kuning nemu giring. Mripate blalak-blalak nyorotake sunar biru kang nentremake ati. Dedeke jangkung. Hardi nganti dangak kami tenggengen. Nyawang propane wanadya ayu nyolowadi kuwi. Rasa wedi kang sekawit sundul muwung. Bokos titik musno. Ati lanangi Hardi kaya ginugah. Barengi nitire jantung kang gumluduk. Apa maneh slagane wanita iku ngalem. Tansah nglindhot ing gulune Hardi. Hardi manut wae nalika tangane digandeng wanita ayu kuwi menyang dipan. Hardi mung jegrek kaya tugu prapatan sambi wesi. Bareng wanita kuwi lukar kaos lan sarunge. Lan Hardi selot ngowoh. Nalika wong ayu iku uga nglukar kondene. Rambute ceblok ngebyak sak geger. Kadya kumilate kembang jagung. Dheweke bacutake nglukar kebaya ulung lan jarit sidomukti kang bungkus anggane. Sak banjure mung Hardi lan wanita iku kang mangerteni apa kang kedadean ana sak ndure dipan. Kedadean kang indah banget tumrape Hardi iku ora mung leren dadi cerita sepisanan.
Saben-saben sisiane ora ana ngomah. Wanudya ayu nyolowati kuwi. Ujug-ujug teko tanpa sabawa. Nuli Untun Hardi lelumban menyang samudraning asmoro. Kaya sing wis-wis. Uger wis cukup butuhe. Wanita iku banjur lunga tanpa pamit. Ninggal Hardi kang lumpruk kaya baladewa ilang gapite. Nadyan wis makaping-kaping andon asmoro. Nanging Hardi ora mangerteni sapa jenenge lan saka ngendi asale Wanudya ayu kuwi. Saben sak patemon Hardi kaya kelangan meninge pikir. Sing ana ing sirahe Hardi mung kemrungsunge grenjet kang ora seronto kumudu-kudu mondong wanita iku menyang kasur banjur ulah salulut sak katoke. Anehe raras moro kang gubel atine Hardi menyang Wanudya kuwi ora nyudo kawigatene. Apa maneh rasa tresnane marang sisiane. Rasa tresnane marang Sri malah sang saya ngrembuyung. Katitik saka oleh bola-bali nukokake klambi lan gelang kalung anyar. Hardi uga asring ngajak sisiane lan anak-anake plesir menyang kutha. Blonjo maneka warna kabutuhan kang sadurunge langka bisa katindakake Hardi merga cupeting duit. Rejekine Hardi saiki mili lancar. Kaya gumrojoke banyu nalika dam kali Sambiwesi dibuka. Ing pabrik, Hardi munggah pangkat dadi supervisor. Bayarane tikel ping telu. Dheweke disenengi bose. Uga karyawan-karyawan liyane. Semono uga wong-wong kang butuhake keringete kanggo ndandani pit motor. Slot akeh kang golek Hardi. Nganti usanane Hardi buka bengkel motor lan kabiyantu montir papat. Dene sisiane sing ajar buka toko kelontong dodolan sabun, rokok lan sak panunggalane. Pelanggane uga saya rame. Yen Hardi rada gelem glalar pikire. Mobae rada ekonomi brayate kuwi sejatine ana sambung rapete kelawan Wanudya ayu nyolowati amripat biru. Sanggulan kebaya ijo lan jaritan sida mukti. Nganti ing sakwijining wengi nalika sisiane ngepasi nginep ing rumah sakit mergo bapakne opnam. Wanudya ayu nyolowati kuwi bali nyambangi Hardi. Mas Hardiman sujat miko, jenengan tibae mentolo marang aku. Wanudya ayu kuwi ngucap serak. Yen wengi-wengi saat durunge, Wanudya ayu kuwi katon seger, resep, merati, wengi iki ora. Wanudya ayu kuwi katon reget, kebayak lan jarite lungset. Gondo wangi kembang melati, sing kulinane gambar-ambar ngebaki kamar, uga ilang saka anggane. Panjenengan jebul ora kaya swargi Mas Widodo Karya Brojo. Panjenengane kersa paring pituwas pring pangabekti. Hardi dolongap-dolongop. Ora mudeng apa sing diomongake wanita ayu sing saiki katon nglentreh kuwi. Aku mung nyuwun zaitun Kang Mas Hardiman sujat miko. Syukur bagi jenengan kersa nukake Hajar Aswad. Ucape alon. Lap, Wanudya ayu kuwi musno ninggalake Hardi sing isih plonga-plongo. Guyune Pak Dewi Robrojo ambyar ngebaki pendopo omahe sing magrong-magrong nalika Hardi nyeritakake lelakon aneh sing dialami sak suwene iki. Bocah ki yen gemblong ya kaya dapuranmu kuwi di. Mosok diruangi nyaine kecubung combong nganti jungkir walik ora krasa. Mula to mula glati wae pendak mongso diungkal kok. Atimu ora tundone yo ngene iki. Atimu dadi landep dengkul, nalarmu cublok. Hardi ora mudeng. Yo gene kakangne bapakne landes kuwi. Malah meleh-melehake dheweke.
malah nguyombo nuduhake untune sak petel-petel sing coklat gripes mergo kakian ngombe kopi lan ngudut kuwi. Yo adimu si Widodo, yo bapakmu Suwargi maringake akeh kecubung combong marang kuwi-kuwi. Yo krana olehmu bodho kuwi. Jalaran Widodo ngerti ing antarane anak-anake. Mung kowe sing ora pinter golek duit. Nganti kakang lan adimu padha serik. Jalaran akeh kecubung combong mau diwariske kowe. Nanging, lha kok kowe panggah ngah-ngoh ora bisa niteni pamrih siningite Widodo mau. Lah terus pripun menika sekecanipun Pakde? Kowe rak yo pengen urip kepenak kaya dulur-dulurmu toh? Mangan warek, nyandang wutuh. Hardi mantuk. Tuku lenga zaitun lan lenga Hajar Aswad ing pasar kecamatan akeh. Kowe rak yo wis kelar tuku toh? Terus endak malam Jumuah. Lenga zaitun lan Hajar Aswad iku usapno neng ali-ali kuwi. Gentenan ojo dibarengake kaping pitu. Sinambi ngusapake lenga wangi sambato neng jero ati wae. Ora usah mbok ucapake. Sambate pripun de? Ngene. Nyai kecubung combong kang tuhu welas tuwase. Menika anak putu panjenengan ingkang paring asma Hardiman Sujatmiko. Asung maduretno tondo bekti tondo tresno. Hardi manggut-manggut. Wis apal? Sampun deh. Nanging kowe kudu ngati-ati. Olehmu lirwa mergo ora mangerteni carane ngrumat akeh kecubung combong kuwi. Ana pitukane lho. Yen ora kowe dhewe, bojomu bisa uga anak-anakmu. Mergo durung entek gundeme Pak De Wirabraja. Dadak HP ing sak klambine Hardi jerit-jerit. Hardi ngelolos telepon genggame sing model awas. Sekedap deh, menika semah kula. Halo Mas Hardi. Mas Hardi, sampean saiki nang endi? Aku mari dibel gurune si Rakil. Jarene bocah ceblok saka Bandulan. Tangane tugel jarene. Piye iki, Mas? Sampean ndang mulya, aku bingung. Ucape Sri karo nangis ing sabrang kono. Hardi lemes kaya papah godhong gedhang sing semplah. Wewayangane anak Rakil sing lagi kelaran kumlebat ing mripate. Tanpa pamit, dheweke ninggalake plataran Wirabrajan. Pit motore digas, banter nuju sekolahane si Rakil. Mak jegagi, mancik aspalan, dadak ana bocah SMA boncengan telu sing uga mlayu banter. Reak, tanpa bisa diendani. Lelorone tabrakan jemeder. Wong-wong sing nyemurupi kacilakan iku padha bengok pating jlerit mergo ora mentolo. Dunyane Hardi sak kala peteng dedet lelimengan. Ora ana lintang, ora ana rembulan. Nalika mripate melek, dheweke sing lagi ngadang-adang ing depan rumah sakit. Ruangan kuwi sepi. Mung akeh kecubung combong kang ngrenggani emban ali-ali ing tangane kang ngancani. Watu ake ing ali-ali kuwi bola bali ditilingi. Hardi durung bisa nemokake benang lawe kang nyambungake watu ake kuwi kelawan dalan uripe. Hardi kang isih anak turune pawongan kang sugih dhewe ing tlatah sambi besi. Pranyoto kudu terima kerja ing pabrik sepatu, dodolan sego bungkusan, lan kala-kala benakake pit motor saumpama ana kang butuhake kringete. Nadian uripe wiwit kepenak. Nanging musibah pitukane.